panutuping podo.
Pangedrahan nuluyo yono dan mono itu tari yo yang ana anenggi sinegeging surep dodo pitono yang ngeringgit setan nono mangkarso gelar kondo cerita budo jaman purbo kulo menikot ingkang ginelarono yo wujuding ringgit purwo uga pinastanono arani gumelaring wayang purwo dan sebatono ringgit jalaran dukunane Sunan Giri ingkang menang hanggit sinebatono wayang ingkun labet ing duknat kolo semono wayang keno kanggo sasmito sasmitane urip menungso urip dene kewajiban manembak wujudira sembahyang sinebatono ringgit ing kono Sunan Giri kang menang hanggit wujud serat panggure sinanggit srana wire temah bangkit dadi cerita luwe cerita mohong ing kono gesange para janmu madya padha ingkang ketitipan rong perkara kang dadi patulodo ingkang ginelar ho ketingalono yo ana rina wengi lanang wadon dhuwur cendhak ala kelawan becik wis dadi ganepe ngurip ing kono sak lamun tok ana becik pustar tamtu bakal ana kang alani wis dadi kodrat kodrat lahir kang wis pinesti dening Gusti kang akar lo jagat mangkono kana plan nafsu manungsa ing kono ana nafsu ilahian lan nafsu setania janji manungsa gelem netepi nafsu kang becik tegese nafsu ilahia ing kono nyoto gesangira bakal antuk berkah apa kang jenengku bakal ketemu ta ing kono nyoto gesangira bakal kecekapan yang pecah bakal klebu kelebu betongan betong bet yo kang aran so usul khotim ma ambal kosok wansulir lamun menungsa ing kono tetapi darmani nafsu setania kayata gesang kira boten bakal antuk berkah tansah kekurangan ngongsongso donya ato tansah murka gesangira boten antuk berkah bakal kebobetung sohrul khotimah surep dhata pitono pun ditut negari ingkang kae kuwadi dosa puhurwo eko marang sawiji adilin wedha sepuro purwa marang kawitan ingkang dadya wiwitaning kandha cinarita ing sedalu mangke ingkang ginelar ana lakon ing sedalu mangke kawitan wonten gumelar praja negari Tawang Madya Tawang negari ingkang ageng jajahane jembar pamangkane ing kono ketingal Lemcinondro au bewo
negari ingkang jembar wewengkoni kondang kaloko ingkono komo pasar atau kumandang obor padam jagati kali jeru gedungi nanging ingkono kondangi Projonegoro emanto lamun menang dendong yang ngake ingkono mboten kondang krono kebajian nih ingkono kondangiro Projonegoro calanek sana sawi jenis negari engkang aratuning bebasan pos kondang landep seneng natoni banter seneng disi'i kumendung kumalungkung dasar ratu kang sombong mulo samyo katingal aceh marang sang Sri Naranata jejuluke sang Sri Naranata mapan ana pilaning dewi-dewi kethek pragoso dewa wis pendhita pepangarep ing kono ratu nang ajejuluk jejuluke sang Sri Naranata ingkang namung pusaran praja tawang madya tawang Prabu Dewa Rangsang ingkang menang mengkupu sarane praja negari Tawang Madya Tawang bau denduk Nyokrowati nglenggahi dampar dento Gagah Prakoso Gung Mahamboro Dadya panutan ya panutane para kawula dasing praja negari Tawang Madya Tawang ing kono ketingal angle jroning pasamon sang Sri Naranata ing kono dadhep sagunging para santana para mantri bupati ulu balang kepala perang sedaya nayaka nayakaning praja ingkang samya sumewa andler wonten ing pasamuan ketingal segala segala sepapa soalnya para madya bala ingkang samya sumewa ngestaken dawuh sabdaning sang Sri Naranata angrangu menapa ingkang dados dawuh sabdo sabaning Risang Nata boten wonten ingkang ngrumiyinatri ing kono samya jal-jal pripur kadhangira pribadi jalaran sang Sri Naranata katawis mendel jering guwa kalbune sawetawis boten enggal tersimbal wacon mendel sawetawis jroning guwa kalbune lamun cinandra nganti kaya sarang wing jalane dicandrani sarah laran mungguing panggonan jalane disigara ketingal lembah lembak kulit koyo laran ing tengah segoro pasuryane sang Sri Naranata nganti koyo bodro irawan candra bodro iku rembulan irawan arane mendung nganti koyo mendung kang kepetengan yo metengi rembulan ketinggal dan peteng dan padang cahyane panggaliro sang Sri Naranata nyambut kami minta mampu
Sang Sri Narana Tarso ngantika Engrang Prukun prawiyaga tuwa ilang seni ikutan prayitna Mubus Mubus Nyoten Ini Ponto Sampun Rampun Sampurani Pun Tutuani Aku Sadoyo Salukolo kaning wong wayang ing pambukaning carita binarung swaraning warang gono omjung swaraning poro pratongo putro warang gono lerwit Tari Suroyo Mangayunono Bagyo Samyo Kelaring Polo Mitro Budoyo Mitro Sedoyo Mas Patik Rojo Dewaku
jagat mangis dungoro ana pasampan agung dina samangku ora pangling manon panduluku ora ana liya mung kejaba sira duh Yai Pati Peniti Gusumo Moro kaki matur kang permono kaya ngopo kabar kawusanamu sowan ana ngarepanku padha becik apa padha karaharjan dute Peniti Gusumo Jinondro candhaning Warungkanegara katimbal ana marak ngarasa nuta yang ana patih pepatiing praja nayaka praja Arsyono natur pambagyo ngarsyono to urowo cakat dewa batara batara pisah saneng cakat kono Ninggih sinuwun nampi dhap pangandikan paduka nawi dhaut tinimbalan paduka dadosaken kagateng raos manah kula satringipun ingkang abdi menika matur keparenga ngaturaken bekti kula panakrami mugi kanca wonten sandhaping pepadha paduka duh Kanjeng Dewa Haji kula ngaturaken bekti mugi kanca wonten sandhaping pepadha paduka no Iya wis tak tampa dene sira ngaturake bekti panakrami ana ngarepanku bali tampan ana duh nuwun nggih sampun kawula tampi duh sinuwun kawula tampi tangan kula kekali kepundi wonten ing mustaka cancang wonten pucuke rambutku mejot kula kan caruping alam maras ingkang abdipun pati penitiku sumendadosaken nggih jimat selamanipun ingkang abdi menika gesang wonten alam dumadi sinuwun syukur jumurung marayu bagyo yen pancen kaya mengkono lajeng wonten napa niki ngempalaken sagunge para seba ingkang kawestingal paduka wekdal dinten samangke kula wastani kados dene surya kang kalimpute mega cahyaning ketingal dat peteng dat padang lajeng wonten menapa ingkang dipun penggalih nun amit sewu sajak katingal susah jroning penggalih paduka kata wis benten kalan padatan ingkang sampun paduka ngempalaken sagunge para wadyabala mboten kok paduka ajak dedar sesukan kang gurim arasane nanging ing mangke rembak menopo upami tiara bahkan kok boten enggal kerembak menopo ingkang dados pusing penggalih paduka katingal tansah mendel menopo ingkang paduka penggalih mbok menawi nagari menika wonten telik candi Satrujaya Parangmuka ingkang datengi bebasanipun menika kathah sagunge para adyabala ingkang sampun samya nderekaken cara wedal dinten samangke ingkang saged dados pagering negara mboten sisah mengke bakal kula rencang ngantos pecang dodok puteng ludira yen perlu ngantos tugeling jangga kula sinuwun sumuruping pandoming kiyas sang nalendro arso ngendika oh
kaning lentro jroning negara mangkono mangkono Arsono natra sungkeming hiyang pangabekti kuwong-kuwong ana dudu teco dudu keluwung teco tejane wong topo lali putra nyong warung topo rasida nono nompo sida topo topo sida sida topo tinggal ganjaran nyombeng jang lamun nono binahang yono wingki put menahan minantiyo pet wong meneng meke nafsu hawa ing kono nafsune dipun pegak mendel sang Sri Naranata mendeli sang Sri Naranata ing kono nganti go sungge mpur bengkur nyerat gulip masin ngeblak bapane murat marit aksarani mendeli sang Sri Naranata nganti koyo nangis nangis sok mendeli sang Prabu Dewa Rangsang ing kono eling lakoni ropus ngutus ing kono Trimadya Candra Lawase ampun ngutus yiku pepatih patinjo bengkang saperlu budalon ing kayangan Suralaya nangis semuruh durung ana balik durung ana kabar ngemu kabar apa lho gak ana kabar seberapa toko ing kono kelakon to makane pati apa ta isih urip ing kono sang Sri Naranata tanggone kebimbang Batari Eko Padmi ana kayangan Suralaya durung oleh balasan gurung oleh pawarto nganti kok nangis-nangis batasipun sang Prabu ya Dewa Rangsang lakoni roh nganti kaya netes tirta lucana sang Sri Naranata sewu lepat praja pinolah jagung pangan somo wonten lakon ingkang pun didadosaken sukawane penggalih paduka kok mentel mboten kersa matur sinuwun lho niki sinuwun bab menapa ingkang dadosaken sungkawa jero penggalih paduka kok ingkang mboten inggal paring dawuh dumateng para wadya mulih ingkang saweksoan wonten dinten menika Dawa ningkai, kula pun sholat ini perang menopi ngantatus akan suang. Aflo, menikon nenggau menopi ngantatus antropo duko. Rembak menopo sinuhun. Rembak menopo bak menopi ngantatus akan suang penggali po duko. Mbok menawi negari murkulit wonten telik santi satru joyo para buka yang sama datang ibon derek-derek. Kula rewangi tatus bebetengi projo. Yang perlu kula rewangi tatus andepani margo. Kula rewangi tatus entepe pecahin dodok utai rudiru yang perlu ngatus tugene jongko pun toto ane kula saka dados pengareping wadyabala lho sinuwun sewu lepat praja pinolah dagung pangaksami sedaya para wadyabala sampun ngaturaken pejah kesangira paduka mboten enggal kersa matur menapa kebokal dipun rembak sinuwun wasi penggalih menika mbok menawi para wadyabala menika gadhah kelepatan ngaturaken gunging pangaksama sinuwun pasrepe jagesang kawula
mbok menawi gak dalepan-lepan menapa paduke gak matur. Dosinun, ampun kok mental-mental ki wolo. Waduh, Ti. Iyo. Iyo sing gedhe pangapuramu, Ti. Bakal tak jarwani sliramu pengen dadi suwawa sing penggalih. Pangapuramu gonku menang-menang ora ana leya mung kejaba. Saking bingungku, saking judhekku. Ing kono dadekake sawetara aku meneng ana paninggilan dina iki uga. Lajeng duh sinuwun menapa pengen dadosaken judheg paduka kula tringgal matur kang premono dumateng pepating praja Wanangka negara supados dipun sekseni para radya bala sedaya mbok menawi menika dadosaken dosa kalepatan ingkang para nayaka dadosaken judheg gek penggalih paduka gak ikuti sing dadekake legek judheg jroning atiku ora ana layo mung kejaba bendaramu wektu dina iki uga wektu dina iki nedheng nandhang guna tali asmara tegese bendaramu iki nendeng ya iku nendeng jatuh cinta te. Oh. Walah. Jebul paduka niki wong jatuh cinta kok iso direwangi sampai judhek legek lho. Ngene iki. Wong dadi ratu, ratu. Sugeng Darbala gak kurang apa-apa lho wong perkara kedoan direwangi judheg ratu antik bujangan dadi salah sapa dadi ratu ratu antik bujang lho ah lha iku ngomong Yesus kono tak jotos dhewe ra iya aja antik seman-semon ngono. Sampean dadi ratu, ratu Sugeng Darbala. Wong perkara katresnan kewala kok ndadosaken judheg legek jroning penggalih paduka niki liripun ngados pundi? Iya, Ti. Nangge dos pundi paduka menika matur? Kamangka mboten kurang ketan, mboten kurang klapa, mboten kurang prawan, mboten kurang randha. Lho, nggih. Rondo gunung, prawan gunung, paribasane rondo desa, prawan desa lho mboten kirang-kirang. Pundi ingkang paduka kersakaken mbok menawi ndadosaken
inggih menika pupujaning Tias kula menika sangga. Kula nun, kula sangga. Mboten esuk, mboten sore lha menika duka menika pancen ngersakaken. Pundi priyantune? Kula lamaraken, Pun. Kula lamaraken, Pun. Mboten lintu-lintu kula tarekaken, kula lamaraken. Ingkang dados pupujane penggalih paduka menika tiyang pundi? Yo yen panjen sliramu takok bakal tak jawab. Setsing set ali agel. Ora ana liya sing dadi pupujaning penggalihku wong ayu Sulistya ing warna aran Badari Eko Patbiti. Kaget Trisang Kampirengun ari nangkul lagi nampet kampet dusang retna ning pawono yoki tukang walang ati yoki tukung ngana sing tias. Kaget ingkang dados rembake nenggih pating praja Warangkanegara ing kono kang sinidikara kang den kira kang den jangka Nalendra negara Tawang Madya Tawang iku gandrung kapirang anresani marang putra negara nanging semono ndadosake kaget wong sing ditresnani kok pidot dari Suralaya. Waduh sinuwun sinuwun boten badhe kelampan wonten pondoh Apsara Habsari Widodara Widodari paduka menika kok ngersakaken pidodari Suralaya boten badhe kelampahan sinuwun kula aturi mulungaken kewala sinuwun gedhe wirangate akeh gudane kula sinuwun kamu kok kondo Suralaya Surawani Laya Pati menika tondo paduka wani marang pati paduka wis tak endeng no patiku dados diwontos pundi paduka ampun ngersakaken bidodari Suralaya lintune kewala sinuwun dak yen pancen iku wis tadi karepku aja kagen rembug waktu dina samangke samaptan wadya bolo gelem nora gelem kudu ngombyo ngilakuku iyaiku kudu bisa mboyong Badari Eko Patbiti. Waduh sinuwun kados Pancawa tata gati wisaya indriyaksana nasara maruta pawana pana margana panca payu wisian kulingan limo panca payu wisian kulingan limo durung purna sabdaning Sang Sri Naranata ing kono kesaru piyaing jaba kancana daya kancana tamu ana daya ana tamu rek ana daya kandhane ana sing duwe gawe rokok jajan pedang iku ngetokno kabeh kandhane ana cak imam rokok gurung ing ngeneng rantanan pundak jot-jotan pupu nyandung epok rembat pring sedapur manjing jron persiban
duto ing ngono. Ya Patih Brajawaseso Kang Duknat kala semono dipunutus marang kayangan Suralaya. Ing kono manjing jroning persiapan gleah-gleah kenyo lumampah nggawa kabar nggawa berita apik manjing jroning persiapan aku. Sinuwun. Kadosipun wonten tamu menika. Mulanipun kok tak manuk perenjak nyeret. Cret sedinten niki wae. Iya di moro kaki papakan sopo tamu nih ojon dadak kurang prayoga kang sawek medayo sugono opo kang ono tokno kabe lu ini gak mengesahkan dawuh dusin lu Amit pasang kalimat api sinar penuh untuk nikulai yang asuhan sih gue. Walaupun batik berjawa seso. Jeneng meru karlanya terwetan utane. Oh. Yes, amit sih gue. Lungguh kang Pramarja kang kurang becik kang lungguhmu. Boleh nggih, suwun. Mangesaken jamu. Yana saran kuwi ya kang. Pancunaya Arastinya Mangluncana Karno Karni Suku Nyoloro Wateknya Marang Sawiji Sing tak enteng teko sing tak tunggu teko. Sira tak utus menyang kayangan Suralaya banjur mara kagem matur kang permana kaya ngapa dawuhe dewa ing Suralaya. Ayo cekak cukupi rembug kaya ngapa gage matura Brajawaseso. Nuwun nggih suwun. Sewlepat projo pinula dagung pangaksami rene kula sampun ngaturaken nawala patra layangan penggil layang penglamar dhateng dewa wonten ing Suralaya sampun dipun tampi kanthi sae ditampa apik ing mangke nyata-nyata panglamar paduka menika panglamar paduka dipun tampi dening dewa ing Suralaya wah ditampa Are-are Hinde Sidora Binde Sidora Beko Padmi Bendaramu Dani menen aku kelakon rapi Eko Padmi kae suka sore wis kelakon iki dina aku tau janji wo pengiringe manten kabeh tak tukokno sandangan anyar panjak kabeh tak tukokno awakmu katok anyar klambine tuku dhewe
ngomong dalang ya saja ngomong eh. Gak kabagu iki latah ya. Eh, gene. Yen ngono mara kake matur kapan bisa mboyong ekopan miduti. Nuwun nggih. Rembak kang kawuri nyoto-nyoto dewa pun maringaken keputusan. Padukan samboyong ekopat milamun samponoten dina Selasa kulat mulai jumat dilawas taun-taun kadal imangke paduka bakal angsal boyong badare ekopat mi. Gusti. Kok kurang jelas rembukmu. Dinopo maturo kang becik alon-alon. Wonten dina Selasa kliwat wulane jumat dilawas taun-taun kadal paduka angsal boyong batari ekopat misnuwun. Dodo muntaplir kinetap cocopang mawi ngono-ngono wangis netro kocak ngundarandir idep nyomangolono no cokro netrani rokoyo kembang porawari. Kocap kacari Tom Mendel sawetara krungu kang dadi aturipate Brejo Wasesa. Lundiana dina Selasa kliwat wulan jumat dilawas taun-taun kadal. Wo. Kebujuk alus iki. Yo yen pancen kok mangkono kang dadi aturmu ora dadi boyo pengapa. Dewa mbojo alus. Patih sira ing kono Sang Srinarata. Wong patih kok gak ngerti dina wong patih gak rumasaran dina dina Selasa kliwat wulan jumat dilawas taun kadhal. Murka Sang Srinarata Prabu Dewa Rangsang. Ing kono murka Gedruk Bantala ngagetak opak sak balik wane Praja Nagara Tawang Madya Tawang sampe kaget dadi ature aduh kurang ajar. Setan pri prayangan ilu-ilu banaspati bebasan ning ajana sing kacicir sawanto-wanto. Dinan iki uga obyakno wadya bala ajana sing kecicir siji-siji yo. Ayo. Munggah Suralaya. Balik nang Suralaya dijaluk ekopat minyoto ditolak srana alus. Kurang ajar dijaluk. Bali munggah Suralaya nyoto dewa iki mbujuk srana alus mbujuk srana alus dute apyakno para wadya bala kabeh lanang wadon gedhe cilik dhuwur cendhak dina iki munggah balik menyang Suralaya dijaluk Eko Padmi hayo dijaluk. Mangestaken dawuh sinuwun. Alon sawetara dosine wong
atur arah sawetamis ampun nuruti marang nafsu paduka. Yo sis yen panjen roman pancen go mengkini kang dadi lelakon ku ya tak lakonan didi sawetara padha areh dinandiki ayo derekno manjing jroning sanggar pamuja proto nenuwun mring Bathara muga-muga lakon iki bisa kali sampe kala adoh saking rubeda menawi kados mekaten ingkang paduka kersaken. Nuwun nggih, dosi nuwun kula aturi. Nggih, kula dherekaken menapa kan dados dawuh sabda jengandika dosi nuwun. Ayo tak dherekno manjing jroning sanggar pamuja broto. Heng. Purna sabdaning Sri Narayana ing kunu manjing jroning sanggar pamuja broto. Alon genyolo mampah lamun cenondro saking mandrowo ing gunung nganti kowe hang rancak ana patra piro kula dherekaken dosi nuwun. Yo. Toton barisane wadyabala ya, Di. Kuning nggih mesaken dawuh. Ayo dherekno. Aku manjing jujur sanggar pamuja broto. Lho ning mesaken dawuh dosi nuwun. Hey!
Dan adik perawan ini di sini lho rek gowo apa majangi ya ayo saing-saingan boleh kita bersaing asalkan persaingannya secara baik-baik ojo sampai melindung ngarep bandol mburi becek no ngarep songgo mburi elek gak oleh ya tadi nandur becek ayo nduk ya. Ayo monggo. Sapa sing nyanyi aku ra peduli saing-saingan saing-saingan barang-barangan barang-barangan saben jure Toro sampet oleh ngekei wis dikei tahu keras karo pop esaru cak imam dah kormang ah iya kok ciklani timbang turu sore-sore ayo sawet toro kegendingan onong kene nok dalemi mas imam dulur kudewe ora kurang becik papan panggonane apa maneh pasukatane sing nontok wayang bengi iki tak dongakno tambah akeh rejekine nek nontok rene ayo karo nyawang lambene sindene sinden sing etan dhewe iki enak beke ayo diperkosa dhewe kok diperkosa dhewe ya tak perkosane dhewe ngono lho asri uning mustika tuban Marah ada wirat moyo
Murah meriah tenan kandhani wong ngene kaya 5000 setengah. Ah. Sak beleane bisa. Ya sing penting sedulurane kok ya. Heeh, golek pasaran iki, Dul. Ya. Dek ya rondo turto ayu dalange ya Joko ah Joko ndo sapa-sapa ah cocot apa tah codot ah aja ngono ku mau di aturke suarane ning ah, iki biyen jaman aku sih belajar nom-nom aku biyen ya tau nom ah loh ya apa nggak diwiki nom terus iki pancen suantene ya alus memalat sih tipe suarane manja padha karo sinden sing nomor loro toko wetan iki tambah malace. Iku biyen gendak aku goblok. Kon ko hahi-hahi kono tak jotosi dhewe. Iku bengen. Berhubung saiki dadi bojone kanca dhewek lho, ya sambung sedulur ngono lho. Orang gak nganggo tedeng ngaling-ngaling. Wah, adik teman-teman. Aja ngadi ngono, sudiane gak kau kudu gak ngono kendel sapa ta ya. Aku nang kuwatir kudu kendel susia ae tak sudiana iki. Ngetutne ae sudiana kaya. Ya, kawetane ngetut dalang sesuk ngetut buntute sinden.